Nabi. Waktu kangen karo Kanjeng Nabi nek jenengan maca Maulid Al-Barzanji. Kemudian kaya dene waktu-waktu yo rindu Nabi, bumi rindu Nabi, nganti langit rindu Nabi. Kula jenengan nek ngaos kitab Durratun Nasihin niku diceritakaken. Nalikane bumi ngomong karo langit padu, ternyata singarane padu niku mboten hanya kula jenengan menungsa tok. Ternyata bumi karo langit yo padha padu. Ibu padu karo bapak, ibu padu karo bapak, bapak padu karo ibu. Alhamdulillah setelah padu le telung minggu ibune meteng maneh. Ki barokahe padu. Tapi bakdo niku setelah niku langit karo bumi lepatu mboten goro-goro rezeki mboten perkara duit mboten. Mboten perkara beda pilihan nggih mboten. Mboten goro-goro BLT nggih mboten. Niku bumi karo langit padha padu goro-goro rebutan Kanjeng Nabi. Langit diomong karo bumi, bumi ning ngomong dateng langit. Langit, ana khairu minka. Aku luwih apik ketimbang kowe. Kok iso bumi? Bumi ne matur li annallaha ta'ala zayyanani bil bilad wal bihar wal asjar wal anhar wal jibal wa ghairiha. Langit kenang apa ku ngomong apa lu apa ketimbang kowe siki sawangen Wonosroyo, sawangen Wonosoboto, sawangen iki watu Malang. Allah memberikan keindahan zayyanani, memberikan aku perhiasan sing endah luar biasa manggone nang Wonosobo. Apa tau wujude bil bilad ana negara, ning negara ana provinsi, ning provinsi ana kabupaten, ning kabupaten ana kecamatan, ning kecamatan ana desa, ning desa ana dusun, ana grumbulan sapanunggalane. Wal bil bilad wal bihar ana segara. Ana sapa mboten duwe segara? Mulane dolan nang Cilacap. Lho, dolannya nang Cilacap. Tapi kan wong Cilacap yo dolan nang Wonosobo, nggih. Lah nggih wong Cilacap dolan gunung, wong gunung dolan nang Cilacap nang pantai ngono. Wal bihar ana segara. Wal asjar ana wit salak. Ana wit-witan. Wal asjar ana tetumbuhan redukulan woh-wohan. Apalagi wal anhar ana sungai serayu dan sebagainya. Wa ghairiha dan lain sebagainya. Wal jibal dan gunung-gunung indai kaya ngopo sinawang mikgo pating regunung ingkang indai manik warna warbi biasa. Domong kaya niku langit temboten terima. Bumi saiki kowe ndangao ning langit ana apa? Lianna syamsa wal qamara wal kawakib wal aflak wal kursiya wal arasa wal jannafiya. Bumi kowe ndangao ning langit ana apa? Ana asyamsa, ana wujude srengenge, wal qamara, ana wulan, wal kawakib, ana planet-planet, wal kursiya, ana kursi, wal arsa, ana aras, wal jannah, ana swarga. Allah memberikan aku perhiasan sing mesti nang Wonosobo durung ana. Tapi nang langit wis ana. Apa kaya gue? Kaya gue. Langit dinglu neng dunyo ono apa wa fi baiton yazuru wa yatufu nabiha al anbiya wal awliya wa syuhada wa salihin wa nasu ajma'in. Langit ningkru o neng bumi ono opo baitun yazuru wa yatufu nabiha, tempat sing ditawafi oleh poro-poro piyayagung, tempat bangunan suci, bangunan tertua nang alam dunya sing dingendikani Quran. Inna awwala baiti wudi'a linnasi lallati bibakkata mubarakah wa huda lil'a. Bangunan tertua nang alam dunya bu sing diberkahi karo Gusti Allah napa niku jenenge Ka'bah. Fawalli wajhaka shatrul masjidil
haram. Kulon jenengan pangkat maring Mekah Medina orang mung kulon jenengan Nabi Adam yang golei Ka'bah. Lho bukannya Ka'bah dibangun Nabi Ibrahim Mas Ulin? Nabi Ibrahim niku ngrenovasi ngrehab sing jenenge Ka'bah wis ana sejak zaman Nabi Adam. Nabi Adam yo tawaf, Nabi Adam yo ziarah mriku, Nabi Adam yo mangkat kaji, mung ora diarani kaji Adam. Nabi Adam yo mangkat kaji, Nabi Adam yo tilik mriku ziarah mriku. Kenapa Ka'bah niku dibangun karo para malaikat? Nabi Adam yo ziarah mriku. Mula Nabi Adam mudun nang dataran India goleki Ka'bah. Tinggi Nabi Adam pinten, Mbak? Tinggi Nabi Adam niku kurang lebih sewidak dhira, satu dhira setengah meter. Berarti tinggi Nabi Adam kurang lebih 30 meter. Ibu nojo takon sepiro kolore Nabi Adam. Dure wae 30 meter. Ketika goleki Ka'bah niku Nabi Adam, ketika mencari Ka'bah niku Nabi Adam, niku samparane niku masyaallah, niku ana sing dilangkai, ana sing diidap. Bumi manapun yang diinjak oleh Nabi Adam, niku bumi ini diberkahi karo Gusti Allah. Pertanyaan saya, Wonosroyo krihin diidap Nabi Adam opo ora? Jare Pak Duwi jarene yo diidap nang Adam Setiawan. Senes dudu Nabi Adam. Niku goleki Ka'bah, ternyata Ka'bah sudah ada sejak zaman Nabi Adam wis ana. Mergo sing bangun Ka'bah niku para malaikat. Cuma zaman Nabi Nuh alaihi salam ana banjir bandang, Ka'bah rusak, Ka'bah remuk, mulu dibangun ulang kembali oleh Nabiullah Ibrahim wa Ismail alaihi salam. Dalam proses itu Allah mengabadikan perjuangan Nabi Ibrahim, telapak kaki Nabi Ibrahim ora kena ilang ning alam dunyo, gawekno yang namanya Maqam Ibrahim. Lare alit sing saleh Nabi Ismail, tempat bermain ra iso ilang nang alam dunyo, Allah mengabadikan gawekno yang namanya Hijir Ismail. Kenaten berarti nopo? Allah memberikan penghargaan jasa-jasa para nabi-nabi Gusti Allah. Nggo ngopo? Nggo cerita umat berikutnya, ben umat berikutnya ora lali karo sejarah, tidak melupakan sejarah. Ibu nggih. Mula ana lagu-lagu ibu-ibu padha apal jare Joko Tingkir ngombe dawet. Iku padha wae jenengan lali karo sejarahe. Joko Tingkir niku muride Sunan Kali. Joko Sunan Kali Joko muride Sunan Bonang. Sunan Bonang putrane Sunan Ngampel. Sunan Ngampel Sayyid Ali Rahmatillah Surabaya. Sunan Ampel putrane Sunan Gresik. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi Gresik putrane Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir terkenal Syekh Jumadil Kubro. Lapis wonten lagune Sunan Gresik Maulana.